Sikrabala kang tumingal perang campo sami medale ler kadet weleteng kota wong danyuangkong manguncang niti binjang sangaji mijil latinyo medali wus aku ki yen arep omong apa yen ora omong terus aku ki arep nang ndi bot-bote aku ki dadi pamomong setun temen anggone padha ora mikirke marang kahanan dume wis padha dadi satriya dupe dadi wong kang wis padha apik-apik terus lali marang kewajibane lae yen ora tak udarasa nyatane aku ngrasake ning tak udarasa wong aku ki mung dadi wong cilik banjur aku iki kudu omong apa yen genah nek kancaku pirang-pirang aku iso guyon bareng aku ijen tanpa rowang arep ngetan nang ndi arep ngulon ya nang ndi monggo kadone kaya ngene adoh lor adoh kidul terus aku iku pomar tetembangan terus nembang apa upama metu aku rek ora nembang rek yeli lakon sing kaya mengkene iki dadi tanggung jawabe pamomong dadi tanggung jawabe pamomong lah banjur apa sing kudu tak mongke senadyan to ora mingsra alah tak yo ora seneng atiku yo blas ora gagas nembang tandha mata ya do lali nah sing dielingi mung pake mboke ya yo kuwi to lae terus aku iki gek arep ngopo meneh wis rasa nembang mare buat nang utek rumangsa aku do pating jenggelek kok do lali kabeh sitoke nge-SMS sitoke mangan yo mikir kaya yu bebek iku lho genah wis tuwa sisan wis mungkur ing saliring reh ya mung duit sing ora lho kayak eneng regemeng kayak apa kayak lho eneng mendung kayak apa kayak lho tek nyedak lho tek nyedak demet
mati tenan. Mati tenan anakku cek cilik-cilik. Le bapak mati le dipangan druwa le. Petruk, lho dhek wis ngerti. Apa kowe pangkling karo aku, Petruk? Engko sik to mangdukke sik. Kowe apa pangkling karo aku, kowe kuwi anakku lanang. Sik to, ambune. Walah. Bapak, sapa to ya? Kowe biyen tak titipke karo Syekh Bakir. Tak titipke karo Syekh Bakir, kowe kuwi biyen ndugal ora jamak. Aku wis ora iso nata karo kowe wekasane dadi bocah kang apik. Momong para satriya kang ambek utama nganti dina iki nanging nyatane kowe nandang susah ana tengah alas kene apa kowe lali karo aku Petruk. Pak, sapa ya? Sek. Iling-ilingen. Kowe kuwi jane dudu anak Semar ning kowe kuwi anakku. Kelingan pora ana ing negara Sanya Wibawa. Wah alah. Alah bapak anu Raja Swala. Iya aku. Alah Pak. Kata rokok Pak. Kowe kok yo isih kelingan. Alah Pak. Kula nderek bapak mawon kula sakniki pun bingung. Kowe bingung kenapa Petruk? Yen kowe susah bapak melu susah mula saka kuwi senadyan to kowe ora ana sandingku. Nanging panjenengan aku tetep angulati nang ndi wae paran. Matur nuwun Pak. Ning upama Pak upama urip kula teng Madyapada niku mboten ngere terus ngoten pripun. Kula niku mboten iso sugih babar blas. Nak panjenengan niku ngesake kalih kula mbok ya ora ketang sithik nembus pisan-pisan ngoten pripun. Kowe ora sagunuman sing kaya mengkono nanging nyatane kowe iso seger kewarasan uripmu dawa nyawamu. Kowe tegese Gusti kang akara jagat yen to tresna kalawan kowe Petruk. Nggih. Lah kowe kena ngopo nandang susah ucul saka ruangmu lan saka Syekh Subagir. Kula niku bingung. Bingung apa coba kowe crita karo bapak. Ngeten. Rikala semanten kula niku ndereke Raden Priyambada. Kula niku ndereke Raden Priyambada wonten negari ing Himantaka wonten ngarsaning Prabu Bumiloka. Iya. Lah, rikala semanten Jamus Kalimasada wonten negari ing Amarta menika ical ingkang dusta pun Mustakaweni inggih Mustakaweni. Wekasanipun Raden Priyambada menika saged ngrebat kawontenanipun Jamus Kalimasada malah ing mangke tuwuh rasa tresna kaliyan pun Mustakaweni nanging emanipun Pak emanipun gelo rasaning manah kula lho atase dadi bocah jejaka tanggung jawab gedhe ngreksa marang kajuwanane negara turta dados utusane para luhur dados utusanipun para pinisepuh kinen memadangaken negari ing Amarta. Inggih menika parikedang ngunduraken kawontenanipun Jamus Kalimasada. Lah kok gandrung karo wedokan to? Cobi. Menika gandrung kaliyan pun Mustakaweni. Nah, rikala semanten utusan dhumateng kula. Petruk.
Gandeng aku isih seneng ana ing negara Hima Himantaka. Kowe dhewe ngerti Petruk, kowe wis dadi nom kaya aku. Aku tak kepengin pepasihan dhisik karo si Mustakaweni, Jamus Kalimasada iki coba kondurna karo Prabu Ngamarta. Cobi. Kula niku isin, Pak. Isin kula niku. Atase kula niku dadi pamomong kondang kalau kengrat sapa sing dimong Petruk mesti dadi. Loh, nyatane kula ngomong Priyambada kok alah roedoane kok ora mulih. Cobi. Lah terus sakniki apa bedane Priyambada karo Ketua Yoga? Coba. Lho ngoten niku dadi eneng satriya terus Ketua Yoga dalang niku kudu enek bedane. Lho antase dadi satriya linuwih, lho mung perkara kaya ngono kewajiban gedhe kok dilalekke. Kula niku upama nesu sing ajeng kula nesone sinten, ning nak boten nesu kok pripun anggen kula niku ajeng ngundurke Jamus Kalimasada kaliyan Kang Sinuwun Ngamarta. Petruk. Pripun? Kowe tak kandhani ning aja mbok anggep aku ngajari elek karo kowe. Nggih, ora ana jenenge wong tuwa ki tega kalawan anak. Ing arep kowe ngandhakake dadi wong urip ana ing madya padha durung nate ngrasakake kepenak. Mula saka kuwi dina iki Petruk, kanthi Jamus Kalimasada kang sira pundi upama kowe tak dadekke ratu ngono piye. Sampeyan wong tuwek ampun mencela-mencele lho. Tenan iki. Kula niku jane pun mboten pengin ngoten-ngoten niku pun mboten pengin. Ning nak nyatane kula kedah dadi ratu, lho kula mesti gelem edan apa pira? Purun kula. Yen kowe gelem kene jajal tak dandani nang nguri kene Petruk. Rambutku bareng tak kaya kethu giatel ora jamak. Dene kowe dadi ratu ya bagus. Wah, lali ra nganggo pendel aku. Ambune. Panjenengan ya dadi pendhita ya apike kaya ngono. Lah iya. Aku sing ngembani kowe Petruk, saiki kowe tak jenengake Prabu